Karena bangun tidur itu sesungguhnya kita diberi waktu baru oleh Allah. Maka Rasulullah mengajarkan tiap bangun tidur disuruh baca doa. Yang doa itu diawali dengan tahmid, alhamdulillah. Lah apal to nggih dongane tangi turu niku. Mosok kalah karo bocah TK. Alhamdulillahilladzi ahyana qoat amanah. Kuwi dongane bar badhok, Bro. Doa bangun tidur itu loh, aja kalah karo cah TK. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Itu kalau bangunnya sebelum subuh. Nah, kalau kesiangan jam 8 baru bangun ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bangun tidur aja disuruh syukur, alhamdulillah. Yang di alhamdulillahi bukan kok tidurnya semalam. Alhamdulillah dek bengi turune tanek. Bukan itu, alhamdulillah dek bengi turune enak, ke udan rimis-rimis anget mancal kemul. Alhamdulillah semalam tidur nyenyak lelap. Alhamdulillah semalam tidurku enak banget. Apalagi aku mimpi indah, mimpi ketemu sama Anwar Zahid. Dudu kuwi sing di alhamdulillahi. Kalau tidur mah nggak perlu di alhamdulillahi. Orang tidur itu nilainya 0. Nggak nyapa-nyapa. Wong turu ki kan ora urip ora mati. Diarani urip kok gak nyapa-nyapa, diarani wis mati kok isek ngentekno apa-apa. Mulane kula sering matur nek wong turu ki la yamutu wa la yahya, tidak bermutu ngentekno biaya. Yang di alhamdulillah itu alladzi ahyana, diberi kesempatan hidup oleh Allah. Maka hidup ini harus kita cucukkan, kita sumbutkan nih. Jangan sampai hidup tidak kuruk, harus kita sumbutkan. Artinya hidup kita hari ini harus lebih baik daripada hidup kita yang kemarin. Itu yang kata Rasulullah, minan najihin, termasuk orang yang beruntung. Nah kalau hari ini cuma sama dengan kemarin, itu rugi. Jas buka iket belangkon, sama juga sami mawon. Pokoknya Mbak Mi dintop. Nah hari ini hanya sama dengan kemarin, nggak ada peningkatan kebaikan, rugi. Apalagi kalau hari ini lebih jelek daripada kemarin, niku minal halikin, termasuk orang yang celaka. Maka sekali lagi disyukuri, diberi waktu baru oleh Allah, diberi kesempatan hidup oleh Allah. Banyak saudara kita, kerabat, tetangga, teman yang sudah tidak diberi kesempatan hidup oleh Allah. Mula sing wingi-wingi dereng sae, sakniki kudu lebih memperbaiki diri. Sing wingi-wingi salate dereng jamaah, tasik bolong-bolong, dereng jangkep, sakniki kudu sing jangkep. Wingi salate kumat-kumatan. Sholat yang seharusnya sehari 5 kali dijadikan 5 hari sekali. Kadung kumat ya mbuh sholli fardhu subhi wal dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i oplosan lillahi ta'ala. Masa gara-gara manen jeruk maghribe ilang. Jadi penting jeruke timbang maghribe. Mulane saiki jeruk regane murah, syukur. Lah kowe lek dikai panen jeruke ndadi terus regane larang ngono kae terus nglalekke pangeran kok. Kowe lek ngene iki kan sambat, ya Allah, ya Allah. Nek wis ngono lagi nyebut lagi celuk-celuk Gusti Allah. Jajal nek regane larang ngono kae. Yang kemarin masih banyak dosa, sekarang harus taubat, memperbaiki diri. Nah terus kaya aku ngene iki piye dosaku kokean? Ora ana dosa kokean kuwi. Saakeh-akeh dosamu isih akeh pangapurane Gusti Allah. Sak gedhe-gedhene dosa isih luwih gedhe pangapurane Gusti Allah. Wis to najan dosa ki sundul langit mau 5 khatam bolak-balik.
janji gelem taubatan nasuha, bersih di ngapura Gusti Allah. Padha karo HP niku najan data sak pirang-pirang tulisan, gambar, suara, video, begitu di flash bersih entek datane ilang. Dosamu sak pirang-pirang, sing ngentet, sing nyolong, sing anake duit, sing kopek, sing demenan. Begitu taubatan nasuha di flash entek resik nol bersih di ngapura Gusti Allah. Wes saiki ayo ngapiki ibadah. Ya wong urip niku namung diperintah ibadah. Nah Sayyidina Ali karramallahu wajhah membagi gridnya ibadah. Aku ngomong grid ngoten niku jenengan ngertos mboten? Mboten. Membagi hitnya ibadah. Lek hit yo gak ngerti. Obat nyamuk. Aku tiwas ngoyong-ngoyong nganggo bahasa wis rondok gaya. Ini bae wong kene oon-oon. Ya karepku ya ben rondok maju. Rupane ayu oon. Tingkatan niku lho Bu maksudnya. Tingkatan ibadah itu dibagi 3. 1, ibadah yang dilakukan karena takut neraka. Jadi purun ibadah, gelem salat, gelem poso, gelem maca Quran, gelem sedekah niku mergo wedi disiksa ning neraka. Engko nek gak ibadah mun ndak disiksa nang neraka. Yang kedua, ibadah yang dilakukan karena ingin masuk surga. Gelem ibadah mergo pengen untuk ganjaran, pengen oleh kenikmatan swarga, pengen dilebokke swarga. Yang nomor 3, ibadah yang dilakukan murni gak mergo wedi siksa neraka, gak mergo pengin nikmat swarga, tapi mergo cinta kalih Gusti Allah. Kula baleni nggih, karena kelihatannya jamaah belum fokus, belum konsentrasi. Panitianya masih ada yang intak-intik. Bapak-bapak dan mas-masnya masih ada yang ngomong-ngomong sendiri, gremeng-gremeng, apalagi ibu-ibu dan mbak-mbak masih banyak yang terkesima memandang saya. Yang pertama, ibadah yang dilakukan karena takut neraka, karena takut siksa neraka. Ndekne wedi nek gak ibadah kok ndak disiksa ning neraka. Ini diidentikan atau digambarkan seperti seorang pembantu yang mau mengerjakan tugas-tugasnya karena takut sama majikannya. Jadi lehono majikane ku leh tandang gawe yang ngoyo. Kewenanan ngono. Ya masak, olah-olah, orah-orah yo, ngepel yo, nyapu yo, umbah-umbah, ngantek manuke juragane diumbah. Sregep banget leh kerja mergo wedi karo majikane. Golek gak kerja ndak diamuk majikane, dimarahi majikane, ndak dihukum macem-macem. Jadi leh ora ana majikane yo kerja asal-asalan sak genahe, nek perlu yo gak nyambut gawe. Atau seorang murid yang mau mengerjakan tugas-tugas sekolah karena takut sama gurunya, takut kena marah, takut kena setrap, takut kena hukum, takut nilainya jelek, takut gak diunggahke, takut gak lulus. Jadi lek ana gurune nggo petu belajar tewenanan ngono. Tapi lek ora ana gurune yo sak genahe. Atau ben gampang paham dikei contoh sing kathah. Seorang anak buah yang mau menjalankan tugas karena takut sama bosnya. Takut dimarahi bosnya, takut dipotong bayarannya. Atau seorang ustadz, kiai yang gelem mau idho, gelem tausiah, gelem ceramah, soalnya wedi ora dibayari. Nek wayah iki kok diguyu. Atau bisa digambarkan seperti seorang istri yang mau melayani suami karena takut didamprat sama suami, takut dimarahi suami,
takut gak dibelanjani. Iki gambarane wong sing ibadah mergo wedi siksa neraka. Lah kok umpama gak ana neraka, yo gak gelem ibadah. Andaikan Allah tidak menciptakan neraka, dia nggak mau ibadah. Jadi umpama ora ana siksa neraka ngono ya ora ngira ibadah. Wong ibadah mung wedi disiksa ning neraka. Nah, sing nomor kalih, ibadah yang dilakukan karena ingin masuk surga, pengen untuk ganjaran, pengen untuk kenikmatan swarga. Niki padha karo seorang pembantu yang mengerjakan tugas-tugasnya lah nyambut gawe tenanan mergo pengen dilem karo majikane, pengen diundai bayarane, pengen ditambahi bonuse. Seorang murid yang mengerjakan tugas-tugas di kelas karena pengen dapat nilai yang bagus, pengen naik kelas, pengen lulus. Halo, seorang pegawai yang aktif, dinamis, disiplin karena kepengen tambah gaji, kepengen naik pangkat, pengen dapat promosi jabatan. Atau seorang ustadz yang mau ceramah karena pengen untuk bayaran. Makanya kalau sering ngomong, ana ustadz sapa wae ceramah lek niate golek bayaran kuwi dosa. Ora entuk dosa. Nah, luwih dosa meneh lek sampean dadi panitia ngundang ustadz kon ceramah ora mbok bayari. Wong bayari ora sumbut ae dosa kok. Ki tak sampekno ben ora kelalen. Lah wong ibadah kok mergo pengen untuk ganjaran, pengen mlebu swarga. Utawa seperti seorang istri yang mau melayani suami dengan baik karena berharap dikasih uang belanja lebih. Ben ditukokke kalung, ben ditukokke gelang, ben ditukokke klambi sing apik. Iki mesti ora beres. Jadi lah sing lanang sugih duwite akeh, dibelanjani akeh, disayang-sayang. Masa sing lanang ngadeg langsung dirangkul bangkeane. Nek manggil ya mesra banget, papa. Papa. Bareng sing lanang duwite entek belanjane kurang, langsung dipamah-pamah. Oke nek dikei duit akeh dibelanjani akeh, sing lanang buk ngono ae lho, ora njaluk pijet ora apa ya dimek-mek. Atek rata sing ledok sing geneng. Sing tekok sing mentol didemeki kabeh. Tapi lek sing lanang kentekan duit blonjone kurang ngono. Ndah mbok wong lanang bar tandan gawe kesel ngono iku tekan omah, Bu. Dek tulung dok gegerku ki lara kaya dijojoi pijete sedih lho. Padha kesele. Tambah lek diitung ya kesel wong wedok timbang wong lanang. Dipikir wong lanang nyambut gawene pirang jam ning jaba, paling ya 6 jam tok omah mulih turu tangi-tangi ya gadok. Yen iki wong wedok urusane ra karo-karuan akeh ora mek ngurusi masak tok ya resik-resik omah yang ngurusi bocah sembarang lah wong wedok. Sampe nek belanjani pira ngono kok lek ngekeki duit aku ya meng sakmono, umpama tak masake ora enak ngono ku ya nesu-nesu. Lah aku dadi wong wedok ku ya bingung lek ngobeke duit. Ya urusan anak rewel mosok sampean tau ngopeni nang gone anak. Bisa ditambahi, sampean nek 6 jam, lha ngene iki wis esuk utuh. Mulai olah-olah. Isah-isah, orah-orah, umbah-umbah, resik-resik omah. Dek ngedusi lan ngramut bocah-bocah. Engko sik nang sawah, awakku sayang, ngono ku bengi gayar diluk wis digugah. Dikon melumah karo begagah. Tapi lah tempat dikai duit oke, dibelanjani oke, sing lanang disayang-sayang. Ini namanya kan ada uang abang disayang, nggak ada uang abang ditendang. Ada duit abang dikempit, nggak ada duit ya tinggal lari terbirit-birit. Ada fulus abang dielus-elus, nggak ada fulus abang dikeremus. Ada dolar abang tidur di kamar, nggak ada dolar abang tidur di latar. Wong ibadah kok, mergo pengen mlebu swarga. Berarti umpama gak ana nikmat swarga ya ora gelem ibadah. Umpama Gusti Allah gak gawe swarga ngono ya ora gelem ibadah. Mboten bener. Nah, sing nomor 3 niki motivasinya sangat mulia. Levelnya sangat tinggi. Ibadah yang dilakukan bukan karena takut siksa neraka, bukan karena ingin nikmat surga, tapi semata-mata karena cinta. Yang diharapkan ampunan Allah, rahmat kasih sayang Allah, ridhanipun Gusti
Allah. Pokok ibadah mergo nglakoni perintah Gusti Allah. Yang diharapkan hanya ampunan Allah, kasih sayang Allah, ridhane Gusti Allah. Perkara mlebu swarga apa mlebu neraka ora ngurusi, iki urusane Gusti Allah. Ora peduli kok paribasane dikandani karo malaikat. Mas, sampean percuma lehmu ibadah, salatmu nganti jelungkar-jelungkir entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut. Entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut percuma lehmu tertasbih nganggur. Lehmu sedekah ya percuma, lehmu dzikir wiridan percuma. Kowe kuwi wis target gone Lauhil Mahfuz iki takdirmu mlebu neraka. Paribasan diomongi ngono karo malaikat jawabane neraka ya ben. Wong aku ibadah ora mergo wedi neraka, ora pengen nang swarga. Aku ngibadah ya pokok diperintah Gusti Allah kon ngibadah aku yang ngibadah. Dene karo Gusti Allah lebokke neraka apa lebokke swarga urusane Gusti Allah kok. Aku mbok mlebu neraka nek Gusti Allah ridho ora apa-apa. Timbangane mlebu swarga tapi ora digape karo Gusti Allah. Lho mlebu neraka iki nek Gusti Allah ridho ora lara kok. Kepenak disenengi Gusti Allah. Nek mlebu swarga nek ora direken karo Gusti Allah, ya mung kluyar-kluyur kaya sampean mlebu nang daleme Pak Camat, ya iso mangan, ya iso ngombe, ning ora ditekoki karo Pak Camat. Ora dikekoki, ora disapa, ora digape mung kluyar-kluyur. Kuwi jenenge the rai gedhe. Dadi sono swarga ya ono sing potongan rai gedhe. Ora digape karo Gusti Allah. Ngono lho. Mlebu neraka iki nek Gusti Allah ridho ya kepenak kok. Nek swarga nek ora disenengi karo Gusti Allah kaya wong edan anyaran. Kira lagu iki edan turun. Halo. Nah rata-rata kula panjenengan iki wis kabeh sing teko ning kene iki ibadahe iki ya sik mergo wedi disiksa neraka mergo pengen oleh nikmat swarga. Sulit untuk mencapai tingkat ibadah karena cinta. Sing rawuh teng mriki sedaya ya kabeh. Termasuk sing lungguh dikeki kursi ditaplak ijo wis padha wae. Anggitmu terus beda ngono. Terus luwih apik ya ora kok. Terus sing didongsong-dongsongno ngono kae mbok anggap elek. Ya ora, dalam pandangan Allah uturane orang ngono. Kadang-kadang sing nang kono kuwi ambek sing dongsong kae elek sing dongsong kae. Dadi maka ada seorang sufi besar yang hidup di abad ke-9 namanya Rabi'ah Al-Adawiyah. Niki wali wedok. Rabi'ah Adawiyah niku hebat. Saking cintane karo Gusti Allah. Nyai Rabi'ah Adawiyah niku wali wedok, istiqomah. Nek salat tahajud disuwengi 1000 rakaat. Sami nggih kalih ibu-ibu mriki. Pret. Wong sela reja. Wong ini ahli tahajud iki wajahe cerah, bersinar. Ora burek-burek ngono. Napa? Rabi'ah Al-Adawiyah niku pernah satu ketika lari-lari mengitari pasar kota Basrah sambil tangan kanannya bawa api, tangan kirinya bawa air. Lari-lari mengitari pasar, tangan kanannya pegang api yang bahasa Inggrisnya the oncor. Wis tak menang sakarepku sing ceramah aku kok. Tangan kirinya pegang air, the kendi. Nang karo melayu-melayu ngubengi pasar. Nah orang-orang yang di pasar itu kan ya heran. Terus ditanya, wahai Rabi'ah Adawiyah, apa yang kau lakukan? Kok lari-lari ngitari pasar sambil tangan kananmu pegang obor yang apinya berkobar-kobar, tangan kirimu pegang kendi yang penuh dengan air. Apa maksudnya? Apa tujuannya? Rabi'ah menjawab, ketahuilah, dengan api di tangan kananku ini, aku akan membakar surga. Agar surga panas membara,
sehingga tidak ada lagi orang yang beribadah karena ingin masuk surga. Panas kok swargane, pengen gosong. Dengan air di tangan kiriku ini, aku akan menyiram dan memadamkan api neraka, sehingga tidak ada lagi orang yang ibadahnya karena takut neraka. Ini kan sindiran tajam kepada kita yang rata-rata ibadahnya sek mergo wedi neraka, mergo pengen swarga. Lagi-lagi Rabi'ah Al-Adawiyah berdoa dengan munajat cinta yang sangat indah. Begini munajatnya. Ya Allah, kalau aku beribadah kepadamu karena takut siksa neraka, maka benamkan aku ke jurang neraka yang paling dalam dan berikan kepadaku siksa neraka yang paling pedih. Ya Allah, kalau aku beribadah kepadamu karena ingin masuk surga, jauhkan aku dari surga sejauh-jauhnya. Jangan dekatkan aku ke surga dan jangan ciumkan kepadaku aroma surga. Tapi kalau aku beribadah kepadamu karena cinta, maka curahkan kasih sayangmu, ampunanmu dan ridhomu kepadaku. Makanya disenengi karo Gusti Allah. Saya jadi teringat kisah salah seorang istri dari Khalifah Harun Ar-Rasyid yang paling dicintai. Itu adalah perempuan yang aslinya dari desa, yang ya ngono-ngono kuwi rada jemburis, agak katrok, ya paling jelek sendiri dibanding istri-istrinya yang lain dari Khalifah Harun Ar-Rasyid yang istrinya cantik-cantik luar biasa. Ya wajar, pantes bojone rojo, ayu-ayu, bojone rojo. Saya kan sering ngomong kok, di dunia ini yang istrinya cantik itu 3. 1 wong sugih. Nanti tenono wong sugih rata-rata bojone lak ayu. Milih duwite akeh. Sing jemburis-jemburis lewat, sing bungkek-bungkek lewat. 2 pejabat, titenono pejabat rata-rata bojone ayu. 3 kiai. Ya. Kiai niku rata-rata bojone ayu. Soalnya ini bonus teko Gusti Allah. Sadurunge dikai bojo sing top nangone swarga widodari kuwi, ya nondonya dikai bonus bojone ayu. Soale ana kiai kok bojone ora ayu ki ya nasib. Lah wong hiburane ya mek kuwi kok. Hiburane lho mek kuwi. Arep golek hiburan liyane ya gak pantes. Ngene iki mengaku tinteni sampai diisi karo qasidah, dadi enten-entenan. Kadang yo ono surat teko kiyaine. Padahal yo ono kono ngaji, mbok pikir aku telat mergo mampir biliat. Ya ora pantes to kiai arep biliat. Arep karaoke ya ora pantes. Nek camat karaoke sik pantes. Mangkane ya request lagu bareng ngono kuwi sik pantes ae. Ngono lho. Lagi istri-istri dari Khalifah Harun Ar-Rasyid cantik-cantik. Ya wajar lah istrinya raja. Tapi ada seorang istri yang dari desa, elek dhewe. Tapi paling disayangi sama Khalifah Harun Ar-Rasyid. Paling dicintai sama Khalifah Harun Ar-Rasyid. Dibanding istrinya yang lain yang cantik-cantik itu, ya istri yang desa yang paling jelek ini yang paling dicintai, paling disayang. Sampai keluarga kerajaan itu lo heran. Ini Khalifah kok aneh tuh sampean. Wong bojo sampean lho ayu-ayune kaya ngono, mindur-mindur kabeh. Menor-menor kabeh montok, belenok, mentok-mentok, semak. Tapi yang paling jenengan senengi kok tambah sing jemburis. Khalifah hanya tersenyum. Ya wes, sampean kepingin tahu jawabannya, besok kalian semua kumpul di apa ya, tempat kumpul di istana kerajaan itu, di kok gerdu. Iki angger jeplak ya aja. Tempat kumpul keluarga kerajaan kok gerdu. Ya besok kalian kumpul di aula di Sitinggil kerajaan. Ngono lho. Teras.
Yo omahmu yo teras. Istana tempat kumpulnya namanya Sitinggil, istana kerajaan. Betul, besoknya keluarga ngumpul, pengen tahu kenapa sih yang paling dicintai sama Khalifah Harun Ar-Rasyid, bahkan paling disayang-sayang kok sing elek sing desa. Begitu sudah kumpul, terus istri-istrinya dipanggil semua. Setelah istrinya menghadap, disaksikan oleh keluarga kerajaan itu, Khalifah ngomong, wahai istri-istriku, ini aku pegang, iki ya endak-endak, oh iki kunci, endak-endak, pegang kunci. Nah yo, mosok kiai ngombe dikon kesedotan. Panitia jang sedotan. Lagi ya ngono, iki mau gelasnya kayak gini ya. Neng tutupe kok iso iki lho seraimbang, blas lho raimbang. Ya ora judone to ya wong iki. Iki asline tutup apa iki? Ya ora mung iki tok. Lha sing cangkir iki ya ngono, cangkire ngene kok iso tutupe iki lho. Wis jan usane wis mbong. Jadi setelah keluarga kerajaan itu kumpul, istri-istrinya juga kumpul, terus Khalifah Harun Ar-Rasyid itu berkata, hai istri-istriku, ini yang kupegang adalah kunci gudang, tempat penyimpanan kekayaan pribadiku, bukan milik negara loh, tapi milik pribadi. Itu di dalamnya kain sutra, emas, permata, inten, perhiasan macam-macam. Ini nanti akan aku buka. Kalian istri-istriku, saya persilakan masuk ke gudang itu dan ambil perhiasan dan barang-barang mewah di dalamnya, berapapun yang kalian mau, berapapun yang kalian bisa kumpulkan, ambil dan itu buat kalian. Langsung gudang itu dibuka. Bisa dibayangkan begitu gudang dibuka, para istri dari Khalifah Harun Ar-Rasyid itu berlarian masuk ke gudang itu. Mereka mengambil dan mengumpulkan barang-barang mewah sebanyak-banyaknya yang bisa dia kumpulkan. Pancen wong wedok wis ngono kuwi. Kecuali sang istri desa yang agak katrok tadi, yang jembure sih ya, dia malah sama sekali tidak bergerak dari tempat duduknya. Sing liyane do mlayu rebutan barang-barang mewah, perhiasan-perhiasan nang jero gudang. Lah istri yang desa tadi, ya diam di tempat duduknya, sama sekali enggak bergerak. Gak melu mlebu ning gudang kuwi. Modele kaya ora pengin. Akhirnya ditanya sama sang khalifah, "Wahai istriku, kenapa kamu enggak ikut masuk ke gudang dan mengambil perhiasan yang kamu inginkan?" Jawabannya, "Wahai suamiku, aku tidak menginginkan semua itu. Aku tidak menghendaki kekayaan, aku tidak menginginkan perhiasan, aku tidak mau semua itu. Yang ku mau hanyalah melayanimu. Karena engkau yang kucintai dan kepuasanmu atas pelayananku, itulah satu-satunya yang kuinginkan dalam hidupku." Masya Allah. Begitu ada jawaban seperti itu, keluarga kerajaan ini gobek-gobek kabeh. Kok eneng penguripan model ini. Pantes kalau Khalifah Harun Ar-Rasyid paling sayang sama dia. Kenapa? Karena dia bersih hatinya, betul-betul tulus mencintai Khalifah Harun Ar-Rasyid, betul-betul tulus dalam menyayangi dan melayani Khalifah Harun Ar-Rasyid. Tidak berharap jabatan, tidak mengharapkan kekayaan dunia. Beda dengan yang lain yang masuk ambil barang mereka kan geragas-geragas semua. Justru yang paling disayangi itu yang itu. Maka terus Khalifah Harun Ar-Rasyid tersenyum. Sekarang, wahai keluarga kerajaan, kalian tahu sendiri kan betapa tulusnya dia mencintai aku, betapa ikhlasnya hati dia. Itulah alasannya kenapa dia yang paling aku sayang. Maka setiap keinginannya adalah perintah bagiku. Dia ingin apa, aku harus menuruti, karena keinginan dia itu adalah perintah bagiku.
Malah iki yang paling istimewa. Mbok pengen nopo aku padha karo diperintah kudu nuruti. Sama. Kita ke Allah juga begitu. Bu, coba dong sekali-kali ke suami bilang gitu. Wahai suamiku, aku tidak menginginkan harta benda, emas, permata, kekayaan, duit. Enggak. Yang ku mau bukan itu. Yang ku mau hanyalah melayanimu sebaik-baiknya. Karena engkaulah yang ku cintai, suamiku. Dan kepuasanmu atas pelayananku, itulah satu-satunya yang ku inginkan dalam hidupku. Ban sering ngentut pret. Coba. Wong lanang nang diomongi ngono, oh sampean mbok kepingin nopo lho berusaha dituruti. Nanti timbangane wong wedok dikai duit kurang, peme iki. Saiki apa-apa munda, belanjane aku kudu ditambahi, wong lanang kok bento. Malah gak seneng. Wong wedok iku semakin rendah hati, wong lanang semakin jatuh hati. Maka coba Bu, sering-seringlah sungkem ke suami. Cium tangannya. Nek perlu sampai metu suarane cetok. Nggih, Bu. Bu. Ngono. Lha, wong lanang kaya ngono dapurane diambung tangane. Lho sampean niku mikir wong. Wis dikepenakke uripmu karo bojo. Bojomu ki perjuangane Masya Allah Bu, saking senenge karo sampean neh belani sampean. Sampai tega pisah karo keluarga, pisah karo wong tua, pisah karo bapake, pisah karo ibuke, pisah karo dulure demi belani sampean. Melas lho kowe. Lho ki sing tandang gawe ra karo-karuan kaya wong lanang to Bu. Wong wedok saiki ra kuwenak to wong wedok saiki kuwi. Kok iso penak piye iki lho? Wong lanang iki berjuang ra karo-karuan kepengin ngenakno wong wedok. Piye supaya wong wedok nikmat sampai wong lanang direwangi pedih-pedih ra karuan. Sunat iki dalam rangka ngenakno sampean. Ngono lho. Maka perempuan itu harus tahu bahwa kenikmatanmu itu berawal dari kepedihan laki-laki. Kowe iso nikmat sing lanang ya pedih ra karuan pas disunat kuwi kok ya. Maka kenikmatan perempuan itu berangkatnya dari kepedihan laki-laki. Laki-laki aja pringas-pringis. No. Kenikmatan sesaat yang kau berikan itu berakibat derita yang luar biasa. Ketika melahirkan kuwi, pitoh nyawa kuwi larane ram wong lairke kuwi. Pilihan antara hidup dan mati ini gara-gara kenikmatan sesaat yang kau berikan. Sampai perempuan menderita seperti itu, ngelumpuk sewu loro, larane ra karuan wong lairke. Kok tahu ngrasakne? Nek ngrasakne ya urung tahu, tapi ukurannya kan ngerti to. Pikiran bayi sing ditokke lho semono gedene, padahal lho, kuwi ra ya wis kena nggo ukuran. Wong kok teko kok ngerti bareng. Pikir. Nah iku akibat dari pola pecicilanmu itu. Nah maksudku ngene. Wong wadon saiki rak kepenak to Bu. Tangi turu lho isu-isu ngono iku ya wis mancak ayu. Tangi turu wis adus, wis make up. Wis pakai bedak, pakai lipstick, bahkan kadang masih ditambah blush on, eyeshadow. Duh. Apalagi yang punya anak sekolah TK, playgroup, enak era. Nek wong wedok biyen tangi turu isu adang segoi adang dhewe sangit-sangit ra karuan. Saiki magicom dicopke nyes segone wis mateng. Sayur biyen yo mulai muthiki lombok ngirisi brambang mripat kecel preh ra karo-karuan ngulet kaya ngene. Saiki kowe butuh sayur apa, butuh lawuh apa, tuku ning warung wis akeh. Lha ya raya penak to. Biyen mbah-mbah yang kopiok. Saiki wis ana mesin cuci, malah gaya saiki laundry. Rak penak to.
Banyu biyen yang godhok. Banyu godhok biyen. As geni kuwi, geni kayu diobong nggo godhok banyu. Saiki wis tuku galon. Wis kepenak lho ora penak piye saiki. Wong wedok saiki wis jan penak.